Halo, bro. Balik lagi ngonten di kandang ayam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Kali ini lagi berada di kandangnya Mas Alfi yang ada di Gedawung Hadurno. Di posisinya dikunci kandangnya. Kunci ini kunci ama besi. Kok ya nah ini nanti kan ada kabel. Pulau Pacitan. Nggih, Pacitan, Pak. Iya. Pundi asale marker ke? Mriki mawon mepet ngono. Oh, ngoten. Jadi tiket mriki kan kan. Nggih. Terus ngono opo. Mriku mawon nggih. Nek dipepetnya milih penak jeneng karek ulung wis pun iki. Oh, ngoten, nggih. Biasane mepet. Nggih to bim ke dipepetne. Iya, Pak. Ada sekat riyen mawon. Soale ngubahke bau. Iya. Dalam? Motor lanang-lanang. Oh, Sing wis dikuwi bose kan. nangke. Ken payu Pak karepe, Pak. Nek Pacitan kan ageng iki, Pak. Itu embuh enak di Ciluru kan ya. Nangke. Pun ageng. Wes tekan. Wes aman. Perkiraan hari ini membawa sekitar 475. 475 ya, Pak. 475, 500-an. Pakannya full. Wes arek wong telu sing kebel. Terus pinten ayam ini? Kae satu kali. Carane Kirang tiang kalih mohon cekap. Ya. Jenere nek udan. Tunggu siram-siraman kayak ngono, siram-siraman. Masih menunggu yang timpanannya belum datang, Bro. Cek nunggu anak sekolah. Sahabat-sahabat Permania di mana berada, semoga sehat selalu, rezekinya lancar ya Bro. Nah, iki lagi panen kandang open nih, ngene iki Bro, ora nek blower e. Tapi nek kipase. Iki kandang open, apa nek kandang pos kuwi enek blower enek kipase. Ya, sepedane ngono kuwi Bro. Ini sudah di RWA oleh tim Samudra, tim kantornya, bobotnya 2223. Ini tinggal yang besar-besar, laporannya 24 tipe loh. Ya rapa hipayu nih laporan 24. Padahal dicek lokasi sekitar 25 api loh. Untuk lanang kabeh ya.
Kok cari telepon mau cari bobotnya 4 selawe ya. Dicek sih ya bolong bobotnya. Dicek sih enggak gini deh. Saya tak timbangi bilas. Timbangi belum bongkar. Iki lho liyan munggah sik, utawa mbukronokno. Iki metu kene. Lah itu kono iso. Iso timbang, Man. Hah? Timbang. Apa? Nyempel kok. Lanjut tali ini. Endi? Ya. Lagi dah. 10 ngono ta? Iya. Telung kilo nih kuwi isane. Wah, tenan 3 kilo wae, bolo 3 kilo. 15 sih 3 kilo bolo. 35. Kalau nyampur engko. Nyampur sari. Wah, 30. Nah, 15. Kena kepotong lagi kok. Kena kepotong. Apa nih? Ya bobotnya 3 kilonan. Potong nih. Ya mati. Enggak ciri-ciri ya, namanya kena anu. Alarm bile piye kok repit 100. Wis ke 3 kilo ora kaya ditumpuk lho ya. Enggak anu iki. Lanjang. Randang so di ijal-ijal. Oh iya wes, enggana Man. Ngene iki rasa dijal. Tukono kena lho, Bre. Iso ora? Oh, ora kene ra iso. Nek terpale ra kuat ngunggahke. Iki terpal lho kae, ra kuat ditindih. Ning ngono kae. Kono cilik. Ya iku kesem wedok jenenge. Lha lagi mangesuk to le mili iki. Ya priyo ngale. Iki dijokne ra ono iki engko anu engko. Dijokne wae engko seketane, dijokne 2 kotak kene. Wih gede-gede ndane iki lho wedokane dijokne kene 2 kotak kene engko malah rono. Kacek ya. Iki wedokane kene kabeh iki. Nyopo to ki malah krek-krek antrut kono. Seng lho iki ya. Del. Oh, bature kon kratang. Bobot 3 kilo ngakune 4 selawe ya. Suwe iki. Ya totone ana pucukane sing dienggo bringe. Pucukan bola bringe. Ora percaya. Kandang iki terasa kene ngubung pring wae. Kan pring ngono kok tekane. Masa iya? Lah ompak-ompak itu.
Deret kandangnya teko mburi iki piye tenan. Hari iki tenan temen lomba anune wae kono kae. Wah, telah nek telek lencong. Iki. Oh iya tenan. Oh, irung tore nek. Urung. Ora kelingan ah. Kok wono kan. Umpake kuwi jare. Jejer wono kan. Apa tek beda ben? Beda kandang ya, Cek. Beda kandang kan. Pemanasnya drum. Drum mutu. Masal iki ora ngalalai anu lho. Ngalalai kandang close. Nek temperature nek timere. Masih jeritan. Iki timere. Iki nguripi apa ya? Ya, jam berapa piro apa cek musim? Tak ora jeres. Ngurip apa ya? Itu. Sing cilik malah dilumpukne. Enak ora kene. Waras ora. Cuma tak sampel 3 kiloan ya, Pak. Bobotnya. Iki. Nggih. Lanang kabeh berarti. Nggih lho kur sak demake tem mriki 3 kiloan iki. Lah mau ki dicampur ya gur selawe Pak Ligur lho. Mau campur berarti le timbang. Leng iya. Karena lanang ya bener. Sing wedok ning kono kae, kan ditarik rene ya, Pak. Ya engko kan campur. Ditarik rene kayak dicampur gen 28-an bobotnya. Ngono. Nggih. 3 kilo kegeden nih. Dalah? Deno kita. Nggih, nek 3 kiloan kegeden gawe 28-an oleh ora bobotnya. Campur wedok. Campur berarti. Campur wedok nggih. Apa etan sik kae mulai nyampure gampang lah. Nek kegedean padha gedhe kok. Iki kesewedane tengah saketan iki, Pak. Sor kipas kae. Tengah saketan. Nggih. Jadi tarik rene rong kotakane nang teko kene. Pitu-pitu semenar kepiye ta? Lah kelapurane jare kur 24 lho. Larane nyamper lho Mas. Bose kae mau esuk mau lho. Iki rata-rata. Lho Pak likur, selawe 26 enek. Di awalnya tidak langsung tak. Jadi cedak kene no tak rong kotak niku, Pak.